yen ora bisa ngerti Sembadra memani ing ati kuaturemut betemut ayo sun bancinde ndak barojong sun lelo-lelo dadi garwa Prameswarya Nimas Sembadra kula pun abdi paduka kula pun patih Krida Darma sok emut Krida Darma bebas agak ketiwasan Trio mangun baca piye to Pati awak Dewa Bathara Welata nganti lirwa sapanduran lamun to akeh para nayok lan prajurit kang padha marak sibuk ketiwasan isin aku Pati sejatosipun Sinuwun Prabu menika menggalihaken sinten kok tansah gandrung kapilangu kalian satunggaling wanita. Aku iki duweni rasa tresna gandrung kayungyun kalian sinten karo sawijining putri kang endah Sulistya ing warni. Wah. Ora ana loro mung siji. Wara Sembadra Pati. Sembadra sing bakal dadi garwa Prames kuwi sing tak ayunan. Nanging Pati ngerti yo. Kados pun tresnaku ora bisa tak kibatake. Tumrap Wara Sembadra. Ngerti yo? Nggih. Dina iki sira tak utus siagakno prajurit sacukupe sedya dama. Kegaman sacukupe. Ngawat-ngawatun aku ingsun pribadi arsa nyidra Wara Sembadra mahawaning dari kantara Pati. Sandika mangestokaken dawuh kula badhe nyambi tindak paduka. Iya, Jurin.
Surya Narabupa Bawana agum endah angus praptaning gagat enjang embun tumetes luhuring pasuketan lir mutiara sumebar ing permadani ulem anglam lami pangli ingkang waranggana dening kaseblak ing sampurpur abdi badaya sumela wangining sekar mancawarna sumerbak arum yayah aruming sang Hanandaya kang ayasa taman madu gondo leng-lenging griya mangu kanduan remang mangambar gandaning sang nata dewa kongas akarya wigena sumuno kang cahya anawangi sayekti narendra musti kengrat ya mustikaning Narendra Tama Karaning Sunwangayu Yayi Wara Sembadra ana dawuh napa yen ndak waspadake sajroning pirang-pirang dina iki solah lan selagamu beneh kalawan padatan nitik saka tepunging wimba mewah njaiting netra maratandani kalamun ana bab wigati kang ndadekake sungkawaning atimu ibune kula sejatine ana apa slagaku yo kaya mangkin iki dudu karepku dhewe kok pangeran yen dudu karepmu dhewe banjur karepe sapa iki karepe jabang bayi sing tak kandhut jroning angen-angen aku kepengin dahar padher bang sisik kencana pangeran kok ya elok temen pamundhutmu Yayi
Badar bang sisih kencana. Mangsa para nganggen paduka menggali. Ya ta iya, ibune kula yen pancen iku dadi pamundhutmu. Awit saka karepane si jejabang kang mapan ning jroning padaan pun kakang kang bakal ngupadi ibune kula. Sembahku kang nderekake paduka pangeran. Prabu Pandu Berbala Manik muat ayuning Dewi Brata Jayayah Gogrok Marasi niup saking kono amandong para samudra penak iki. Sarsur anyang-anyangan. Kok anyang-anyang. Sarsur ku nek ora anyang-anyangan tak. Sarsur kok anyang-anyangan iki Saratrit. Lha kowe nek nggon sarsur iki kene. kowe nek nggonamu, nek nggon aku sarsur. Kowe do ngrembug apa ning sing tratrit sarsur. Wis dol nek iki sarsur kok anyang-anyangan. Ya men. KTJI. Apa kuwi? Kontes Tembang Jawa Indonesia. Nah iki jelas kalah nek iki. Kok iso? Kalah biaya mek maksudku iki tegese nek nggon kualitas aku cek wani nek nggon biaya mesti kalah. Kalau ning ora gelem kalah, Truk. Makili Aku Jawa Tengah. aku wong Jawa Timur. Iki sing gak iso diwakili ndi rek nek. Ngono. Bali. Bali. Bali iso mlebu iki ya. Sapa? Bali iso mlebu. Satu bulan margi ke ujung mulale. Iso. Bali. Iki daerah kok ya. Telaga kali nama siun ning amaya mangono. Mangono ki sinden, wedok ki mangono, nek wedok ki mangono. Nek lanang makater. Warani yo. Lah nek Bawin.
Mbah Katir. Ya digagas wong aku urung sinau. Lah iya. Kowe Jawa Barat. Wah, aku serba bisa aku. Oh iya. Iki apa Isa? Bisa kuwi. Bocake apa-apa kok nyandak kuwi. Lah iya. Wah, tenan ngebei. Wong esuk Ngabei Bringharjo ki sapa sing nyekel? iki ya. Kuwi. Bringharjo iku kuwi. Stasiun Tugu. Kuwi. Piye to kowe? Dalam penyelah Juri. MC plus juri. Hadirin sekalian, tiba saatnya peserta dari Jawa Timur. Inilah Kowe MC pemaling kan? MC ning nggon Ya sing gayane iki piye? ora ning nggon MC ning nggon wong mati, manteng kok. Oh. Iki ning nggon nganu ra karo Cicilan ngono. Iya, auden sine kuwi. Hadirin sekalian, selanjutnya Bagong, wakil dari Jawa Timur. Suara Anda jelek karena Anda bagi urung toh. Kok kaya selak. Iki renek-enekane iki. Padok lara tenan itu tak. Gue main golek limpe kue kok. Apa main wayang sewengi gagar otak. Tak hindari-hindari kaya ketemu Petro iki. Ayo. Semanggi Surabaya lontong balap wono kromo mampir yem sepincuk hanya setali sayur semanggi enak lagi bong beli esok wis wayahe simbok suruhnya wis ake kinangane jambe suruh kinange jambe suruh. Cukup. Jawa Tengah. Penyelai Dinilai dulu. yuridis Nilai 200. Dipotong transportasi 75. 100 selawi. 100 selawi. Tadi pagi makan sarapan bubur ayam 50.000. 75. Tertib mana gemen? Mana gemen? Mana gemen ya. Manajemen Sakarepe. Oh, Jawa Kak ya. Kuwi nek lambene kono mana gemen. 75. Di sini sudah 3 hari dipotong penginapan 80.000. Karena minus 5.000. ketik spasi Ketik spasi Bagong, kirim SMS ke 378. kuwi penipuan iku. Oh iya. 378 sampun wonten keparengipun Raden Mas Gareng. Pinangka duta pamungkas ingkang makili saking Jawi Tengah. Sumangga katuran midhangetaken. Nuwun kawula nuwun. ilmu iku Jengkok Gunung Pati yang ngene iki namanya. ilmu iku Pucung. ilmu iku Gandeng piringanipun risak. Peserta ingkang nomor Raden Mas Gareng dipun bres. Nilai menurut iki kembang halus aja penyelidikan karena kebanyakan ilmu biasanya wong kakean ilmu kedan Nek ora kuat. nilai murah 500 lumayan. Malah
Kalau seneng 500 500 dipotong. ada potongan. Jangan dulu, Sairus. Aku ora nganggo krecek lho, aku gak gawe krecek lho. Well, rong irus. Kancane rong bagian wis gegem lemper telu. Ditambahi roti kukus sitok ngampe aku njaluk sing ladeni dhewe. Enggak ngelingi kancane sing guri. Tek turah malah kepot anu min 50. Oke aku. yang senang dengan gareng. Yang saya gareng. SMS. Tolong pendengar yang ada di rumah ketik Bagong spasi. Gareng. Aku. Ketik Bagong Gareng. Angono janggamu. Ngelbu. Oh, kena ketik gareng. Pokoknya sepelan mesti ra Ketik tau spasi pas. gareng. Kirim ke 340. apa, Bro? Pembunuhan terencana. Pembunuhan. Nomorku. Ayo, ora apa-apa men mudah di Ya. Jawa Barat. Ketik spasi. Urung njaluk diketik. Di Jawa Barat. Kok nek Petro iki 289. Ya, spasi to. Iya, engko nek ngirim kowe barang ra. lilin mak. Jadi pamane kowe iki ora ngerti nggon TV kuwi pasnono. Rupamu apik banget lho bengi iki paesmu. Biasane paes dhewe ra karo-karuan. Lomba bubar. Nek rung iso mayak kowe nyapa kok nesu kuwi? Peserta ra kena nesu. Terus nglakukan rampung. Jagalah kok. Dan kuwi ana wong jegul kali ngono kuwi. Kene kali percontohan kowe dodol ning kono lho. Aku seneng banget anak-anakku padha lomba menyanyi, padha nembah. Aja ming bapak ya sing. Kayak Semar Harjo Bobo. Yo sapa kuwi? Aja bapak para tuaku we bocah ora genah. Bleget-uget hemel-hemel sak tulita kula ngaturaken pangabekti Ndara Arjuna. Iya Kakang Semar tiba sepadha-padha. Iyi, Ndara Arjuna, sampeyan kok rawuh mriki ngasta pirantos napa niki? Gus? Iya Kakang Semaran kabeh para punakawan. Iyi. Mbok menawa sira wis nyumurupi yen to wanciki karo aku Yayi Wara Sembadra katembe nanggarpeni. Garbini kira ya Meteng ngono. Inti ceritane iki garwane Ndara Arjuna ki Garbini. Garbini apa? Nek ora ngerti kalau tulisane. Oleh murah ngerti. Oh, ya. Nek saiki istilah iki Kelawan anggone karo aku Garbini duwe pamundutan kepengin dahar badir bang sisik kencana. Bader bang sisik kencana. Bang sisik kencana. Iwak. Bader bang. Iki kang aran Jala Sutra tampang kencana kanggo ngupadi badir bang kuwi mau. Pikantuk saking pundi, Ndara? Mbok menawa kowe ora lali. Iki peparinge Begawan Manika. Begawan Manikara menika Mara tuane kaya-kaya samanipun garwa paminggir menika. Jebul Jala Sutra ya kuwi. Nanging ana bab wigati kang kudu sira mangerteni kabeh. Nggih. Menapa, Ndara?
Jala Sutra Tampang Kencana iki sawijining pusaka kang ndarbeni wewaler. Oh, wonten wewaleripun. Nggih. Kalamun nggunakake Jala Sutra iki aja nganti pedhot benange nadyan mung sak lembar wae. Nggih. Nggih, kalamun nganti pedhot benange siji wae. Kudu tinebus kanthi nyawaning manungsa siji. Wah, menawi ical tampangipun sami mawon nggih. Nganti ilang gareng. Mula sing ati-ati. Dados menawi ical kedah dipun lintoni nyawa. Pedhot bolahe ijole nyawa. Wah iki padha njala ning karo nglakoni eutanasia iki. Kaya suntik mati njurane. Aman monggo. Monggo. Dipun witi nggih. Enggal-enggalan tuk apa kang Nggih. panyuwun karo aku. Engko do melu jolo kabeh. Wiwiti Kakang Nggih monggo, monggo terus. Kowe kokono ngenekno iwake ben mlumpuk. Lah ya diopyak. Mboten asal. Kowe mau sik tau. Buka ana kuwi bukaan. Apa? Apa kuwi? Laler kok ya. Laler ijo. Jemek. Apa enek segara kok laler iki ya. Iki lho, Petro mau ora dodone ngono kuwi. Golek iwak kowe laler ijo nek gak sing hubung gawe Petro ku ora enak. Iki udah segara. Kowe ngawan. Ngawan. Lah nek mosok enek laler. Kowe mau Aku ora tau jolo. Jolo petuk dulure. Nggih, Sobi. Rama Joko Jaya. Sapa dulure? Sapa dulure? Yo mengastu nggih, Gus. Alon-alon. Yo apa to ya? Wow. Nek wes ganti kowe werek. Ora nyandra. Oh. Aku tenang, sel, Gus. Ora enek sing iki gelar. Oh, gelar. Oh, ndaku dhewe. Sik. Wis engko ndak Iya. bedahke. Kowe njolo ora? Gara-gara. Njolo kowe. Kok Petro kae. Mboten sagah menika gareng pun Oh, aja ngono, tumbak cucukan ngono kowe. Kowe iki kagem ndara lho. Iwak iki engko nek entuk kagem ndara nek aku ora tau sapa bengawan kok. Ora tau jolo kon jolo. Ngene mak. Dak nggo doro semborot. Kok semborot? Lupuk. Sembuh kok sembuh. Lupuk gurel meleh. Lupuk. Lele. Nek Blur. Rama jegur. Bleng. ayo kowe ngewangi dioprake kono ben mlumpuk. Kae. Iku bau-bau kae. Bani kaya. Wis mlumpuk. Basis. Gareng wasis. Jala Sutra Tampang Kencana inggih Ratnala gareng. Ngenenge Prabu Pandhu golongane kang silem madyaning ngawan kanggo
Sanjogrodho rajut rantas tampang kendang dadal mawon Jalaputra. Pinter Kakang. Loh, Iwak kok. Reng. Iwak. Ora entuk nya gentenan kowe nya. Sik didelok sik Kemone wae gedhe kok. Kene. Opa-opa gedhe kok iki mau. Anu Colke Dibalik pinter bae genten Petro. Nah, nek anu aku apa piye nek kowe ora ngentukne? Iya kowe ya. Kudu oleh. Nek ora ngentukne. Lho, Nyapa, Tru? Ora apa-apa. bedah kon. Piye? Bedah piye? Iki lho. Lho. Jalane bedah. Waduh. Tebusane piye jauh loro. Terus Jatuh ke loro. bedah jolone Gus. Jagat wasesaning bato Gek kepiye no kirang? badir bang sisik kencana nang Umurmu kok indah. Ngaten nggih. Nggih. Kakang Semar Nggih Gus pundi Ndara? jungguh kelawan apa kang tak dawuhake Nggih. aja meneh bedah nadyan mung pedhot menangis siji wae kudu dilebus kanthi nyawaning manuk. Aduh. Aku ora bisa mutusi masa borong Kakang Semar. Yo ya dipaksa-paksa aku marawe sama emah aku ra iso. Ora hati-hati. Ya pupuk esuk, Tru. Kok kapan? Kapan kita Tak ukur gawe jugangan. jugangane sak pirono lho, Tru. Kok kowe tegel karo aku, kowe mau sing marahi Aku yo ora tegel ning wong ki jolo. Bojomu kan bobot karo. Mangsa borong Petro Bagong. Aku ra mentolo mateni kakangmu gak wis mangsa borong. Ya wis reng. Kapake. Piye ta mawe iki kok? Nomormu ya Sule. Kek kaya nangisi bojone sing lunga. Apa bojone jenenge Sik Sri kok minggat ki? Aku mbok tinggal ning Holland. Serindang mulia Sri. Ya wis reng. Ngene terus. Siji pesti, loro jodoh, telu wahyu, papat derajat, 5 bondo. Menungso iki mung iso mbudidaya ning kabeh sumarah ana ngersaning Gusti Kang Hakarya Jagat. Terus kuwi ya do tegel dipasrahi kon midono aku ngono apa piye? Kowe njaluk dipateni alon po cepet. Sik togong kok kejemen to kowe. Nggone sekringmu kan ndi to tak bethote. Ora ndang matek mati. Terus. Aja tegel-tegel terus. Kuwi apa terus aja. Ditaleni dibanduli barbel. Talenono sik talenono. Ya ning kuwi dukno sik. Angel. Dukno sik. Iki lho tali juken sik. Nah, Kowe iki derante welas karo aku napa piye? Aduh kok cekit-cekit iki opo? Ndelepe ben suwi kucire sing tak anu. Dadi iki kok nek mableng, dhek kan mak blukuduk. sing cetha iki nek iki dicegurke. Dhek sing coklek gurune sik mengko ketarik. Wis kowe tegel karo aku. Ya teko rono reng. Sing kowe tegel karo aku tenan. Iki tugas ya kan. Ya saiki ngene ya. Kowe iki jane nyawa terus. Rumah nibani ndasmu pecah pisan kok. Kok wong kok enak-enak. Ane kaya ngene kaya Kok ngawur ae.
Ganggu. Piye rek? Iki ngene. Gandeng rawurung iki engko aku arep mbok kapake. Cegur ke Bengawan. Mati mesti aku. Omong ora iso nglangi to kowe. Ya ora iso nglangi. Monggo iki mbok sediani tali. Heeh. Wong ora mbok sediani tali wae aku mesti ya ora iso nglangi. Wong kowe uripe ya mati kok. Kok urip mati. Luwung ndang mati sisan. Jempole saiki sing rata-rata ki angger tahanan ki sitalene jempole. Putra. Ngirit bahan tali ki ya mek jempole ngene wae. Ya engko pamane aku wis mati ya, Truk ya. Heeh. Aku tak weling karo kowe. Wis sing terakhir welingo. 3 dina, 7 dina, 40 dina ki aku ya sajen ana. Kok tak goleke sirkuler. Pangane renek kok nyajeni. Kok gawe sirkuler. Aku wis mati tenan ra ya ora kabotan ta kowe. Ora. Ingkung Ya, ning dipilih wae ya. pilih piye? Ya dodo mentok sak suwiwine. Ah, kuwi malah enteng. Heeh. Pupu gending sak cakare. Kuwi ya katut. Katut. Wis saguh kuwi name kuwi wae. Ndek sak gulune. Heeh. Mbok pitik kabeh nggo neladung kowe ngono. Arep mati kok jalukane sing dipangane renek kok nyajeni kaya ngono. Kowe tinimbang aku dosa kowe nyegura dhewe ya. Ora dhewe ta. Aku sing arep mangkat nyegur ki. Ora adem. Latihan sik sik ya. Kowe jegur. Latihan sik nggo Ndasmu pasno watu rek, dadi ndang tes ndang iso maksek kowe ngono. Alon-alon. Engko nek teko kono kirim surat ya. Walah ana yuyu. Piye? Ana yuyune. endi tak pangane mentah kene nek pancen. Iki malah iki ki sedih ngrasake lemu arep jegur, kowe malah ora anu alon-alon lunyu lho. Kok tekan kono. Kok SMS ya nek wis teko kono. Nek rodoka ya klaim fleksibel wae ya. Ngono kok saja. Alon tekan alon. Karyanggana raras ing tepining Bengawan Swilu kanggo nenggih Dewi Ratadaya. Nglakona wujudan kumbak kumbul tandya mangsah semedi sinedhot kanang kang andupara pentas ing gegisik kelurah nala gareng. Kita rasane wah jebul kasuwargan ki ketok sepi. Cemplungke Bengawan mati aku. Loh, ana widodari. Apa kowe lali to? Paduka widodari to? Menawa aku iki bendaramu Bratajaya. Ndara Bratajaya. Iya. Lung mati aku. Paduka kok wonten mriki menika nalaripun dos pundi Ndara? Mangerti yo Gareng. Nggih nggih. Aku tekan kene iki dicitra maling Aguna. Narendra Anjang Kripik Prabu Pandu Pragolomane. Dipun citra. Iya. Kersanipun badhe dipun menapakaken. Arep dibek bojo ngono kok. Oh, lajeng tiyangipun wonten pundi sak menika Ndara? Awet aku njaluk bebono bader bang sisik kencana banjur sulupana kedung kono kuwi mau Gareng. Oh, nggih. Ngupadi bader bang sisik kencana. Iya. Kangge nasib niku dhewe-dhewe kok Ndara.
banjur naware kepriye? Nggih mergi nasib kula sing lagi ala. Kula menika nderekaken keng garwa nggih Ndara Janaka. Oh ngono. Ndara Arjuna menika pikantuk silian Jala Sutra Tampang Kencana. Namung pawaleripun Jala Sutra Tampang Kencana menika bilih pedhot wenangipun utawi copot tampangipun ijolipun menika nyawa. Kula jala kula cemplungaken ing bengawan krubyuk gendel. Entuk iwak kuwi Gareng. Kok iwak? Raos kula niku mbok di cokot boyo napa ketanggor dangkel pring kula geret ngeten kok rada abot. Lajeng lon-lonan kula geret mentas mboten wonten ulamipun. Namung jala rantas Ndara. Ndara Arjuna duka pun pasrahaken bapak kula Semar. Bapak kula Semar mboten tegel kaliyan kula, Petruk kalih Bagong. Ingkang penutus supados midana kula. Kula pun tangsuli kaliyan tali cemplungaken wonten ing bengawan. Lah kula pun mboten enget menika keli. Lah kok ngertos-ngertos dumugi wonten mriki menika pinanggih kalian paduka menika ingkang tetulung kula sinten? Yo aku iki to Gareng sing gedhe pangapuramu. Nggih. Awit dawuhe Pangeran Arjuna. Wah, nggih mboten napa-napa wong Ndara Janaka niku nggih namung napa netepi pawelingipun Begawan Manikara ingkang wonten wewaleripun perkawis jala menika Ndara. Mangerti yo. Nggih. Kaya ana busana enggal nggonen wae. Lah nika busanane sinten? Kae busanane Prabu Pandhu Pragolomane. Sampeyan niku arep gawe geguyonan kalih kula napa pripun? Kula niku mung batur kok kon nganggo sandangan kaya ngono. Ora kok Gareng. Niku kedah kula nggih. Iya. Oh nggih. Ning mboten mawati nggih. Ora. Payung-payung mendunge wong Menika nggih Ndara. Apik banget Mas sinten berlian. Mpun apa dereng niki? Wes Gareng. Rasane kayane kok urung komplit ae. Kawujudanmu wis kaya ratu. Kados ratu. Isu. Mengko yen ana apa-apane tak pasrahke kowe Gareng. Oh, ngaten Ndara. Isu. Nggih, perkawisipun mangke kula ingkang tanggal Ndara. Isu. Ning nek ditakoni mengke tok-toke paduka dadi bojo kula ngoten nggih. Isu. Prabu Ah nggih. Pandhae Pragolomane kang bos airanipun. Kae saja. Sinten niku? Ya gemaku. Siapa? Kuwi darbekku. Hah? Tobat
apa kencana kuwi? Aja ngamu gawar. Iki duwek-duwekku dhewe. Hah? Duwekmu piye, Sembadra? Sana. Lho kowe kok nambuhi karo aku iki piye? Kowe kuwi sapa aku ra Lah. Urung kenal. Allah. Urung kenal Sembadra. Ngerti ya Sembadra ki garwaku. Hus. Kuwi calon bojoku, garwa Prameswari ing Andang Gripik. Sembadra. Lho, garwa Prameswari ki ra ratu to? Ayo. Ratu, Kowe aku ratu Andang Gripik. sandanganmu kaya wong ucul kok ratu. Ratu Andang Gripik ki aku. Aja ngawur gawar. Prabu. Apa? Ayo. Pandu Pregula maneh ki aku. Aku aja ngawur gawar. Kuwi adem aku. Omong aku kowe wah. Piye kowe Kowe sing ngawur, kowe sing ngawur gawar. Ora. Ratu ki aku. Nek titikan kaya ngono kuwi pemulung kuwi. Ratu ki ngono. Pandu. Waduh. Tandung tak tung. Kowe seneng karo Sembadra? Iya. Boyongen yen bisa. Nah, boyong ngono mau kaya ayo Yayi, tak ban cindane tak bopong ngene praja Andang Gripik Yayi. Piye? Kapusi kowe. Ayo. Langkah. Ojo kamu kowe. Ayo iki. Ayo tandingan aku. Ora ikut. Ayo. Oh, tak ajar. Ayo legane atiku. Orang gondro sepiro kowe? Ki, nampak konteni Pandu Pregula nyengkelan padha salika. mati kowe. Waduh. Nini Dewi Sembadra dawuhku kulun. kulon Bathara Soma ya dewa kaendan kang aweh rasa sengsem. Mangertiya Nini, putramu besok bakal dadi kekandangan ingsun. Manitis ana ing Ngarcapada Nini. Wis ya Nini, ulun bakal enggal-enggal manjing ana ing putranira Nini. Suya kulun. Ndara Sembadra Iya kepiye? sampun ngantos ngribeti lampah mila monggo klatri manjing wonten ing kancing gelung mangke kula badhe tumindak Ndara.
Kowe iki sapa? Paduka menika pangling to. Kula menika warangka Anjang Gripik lan menika para prajurit andang kula sing. Oh iya. Sing gedhe pangapuramu ya Jaya, aku lali. Kok jo kados pundi to Sinur? Lah kowe iki Kula menika Krida Darma Abdi Padu kepatih Padu. Iya, Mas Krida Darma ngadeg kabeh. Kabeh padha ngadeg. Ngadeg ora apa. Sing gedhe pangapuramu. Nggih. Awit jalaran suwe ninggalake Praja Anjang Gripik, aku ki nek kepethuk sapa-sapa sok lali. Nek ora Dewi Wara Sembadra ki kabeh ki lali. Lajeng sakmenika kabaripun kados pundi? Pancen direka daya kanthi apa wae angel Dewi Wara Sembadra. Lajeng becike diluruki, ditakar wareg, dijaluk dipasrahke ora. Nek ora dipasrahke rebut kanthi srana peperangan. Piye? menawi mekaten sumangga kula Ayo, nderek mawon. monggo nyerep negara. Mriko Sinun, tindakipun menawa mriko. Ketuane iki aku apa kowe? Nggih Paduka. Nek ketuane aku kowe melu aku. Ayo. Prabu Puntadewanata yang aridanan jaya maturing raka Yai Arjuna wonten pangendika ing adawuh Koko Prabu. pirang-pirang pisowanan godhang anggonmu marak sejatine tindak ngendi wae Yai. Yai Arjuna, pun Kakang lan para kadang Pandhawa iki padha bingung. Ngupadi jeneng sira. Jare murca saka kasatriyan Madukara kok jebul tinemu ana kene. Duh Koko Prabu Sri Bathara Kresna, pramila sawetawis wekdal kula mendra saking kasatriyan Madukara. Awit mituruti menapa ingkang dados pamothaipun Yayi Wara Sembadra ingkang katemben ngidam kawuran kepingin dahar badir bang sisik kencana Koko Prabu. Yai, anggonmu ngupadi badir bang sisik kencana kuwi ana ngendi? Wonten ing Bengawan Swilu Ganggo Koko Prabu. Weh ladalah. Adikku wong jlonet, wong sigit permadi. Sliramu iku jejering satriya. Nang kok jebul landhep bengkol pamikirmu. Sing diarani badir bang sisik kencana iku mujudake pasemon. Saloka utawa kekudangan Yayi. Lajeng werdinipun badir bang sisik kencana menika menapa Koko Prabu? Iku mujudake angen-angen utawa kekudangane garwamu Yayi Wara Sembadra. Amarga ana guwa garbane Yayi Wara Sembadra iku cumandhok Sang Hyang Bathara Soma. Putratmajane Sang Hyang Pancaresi kalebu wayah Sang Hyang Wening. Iku dewaning kaendahan. Yayi, Wonten dawuh Koko Prabu. ora iki
Punakawan iki adate papat kok sing siji ora ana ki ana ngendi? Rapat. Gareng ana ngendi? Rapat sing budal iki inti. Komplit. Temane gareng ki ana ngendi? Waduh, mboten mresani acara televisi kula wi. Anu, Aku kok ingkang dipun angkut mawi kendaraan terang bulan niku. Ambulan terang bulan kok mobil kok ambung-ambungan ki kepiye kowe iki? Omong karo wong tenjruk iki pancen angel kok. coba Petruk kowe matur. Kowe sing iso Gareng ana ngendi jatine? Nggih pangestu panjenengan Sang Prabu nggih wekdal dinten menika pejah. Lho. Lah kok iso temekeng tiwas iki piye karepmu? Nah, menawi badhe ngertos jangkeping lelampahan, jendunge kowe mau. Kowe ndak ora omong engko. sing ya. Matur jinuwun, rikala wau Ndoro Arjuna anggenipun pados paderbang sing kencana mawi jala. Menawi wonten benahipun setunggal ingkang ical, Pedhot ya. ingkang pedhot, menika ing jala kedah dipun pejahi. Akleres ing trapen jala nala gareng benahipun ical. Pedhot. Pedhot ilang. Pedhot. Mila menika wau gareng kedah dipun pejahi. Malah sing jegurke kula kalih Petro. Nah niki Ngaku kula. Kula bleseke. Bleseke tercegah. Nggih, jauh dalem. Mungatasi jolo wae kowe tega karo sedulur. Ojo galu-galan yen to gareng mati ojo takon dosa tak blithuk sirahmu kowe. Mangke rumiyin Ndara, kula menika namung tenaga pelaksana. Nanging pimpinan produksi menika Ndara Janaka menika ya. Iya, kula menika namung dipun dawuhi instruksi dari atasan. Kowe sing kebangetan Janaka. Blithuk ki mawon. Tega karo abdi kang kinasih Edan. Sejatine bener apa Kang dingendikake bendaramu Werkudara? Amarga Yayi Arjuna wektu dina iki wis kajlomprong luput. Kadang Pandhawa ora dikeparengake dak siapa meneh miloro marang para abdi kalbu Punakawan. Yen kuwi kelakon para Pandhawa bakal tetel kasatriyane Yayi. Waduh Koko Prabu. Gunaken kalpatan Koko Prabu. Lah dalah jagat Dewa Bathara bakal ana ridho apa iki? Pate Sucitra Nuwun wonten timbalan ingkang ngadhawuh sinuwun. lan Sira Surata Oh nggih, kula wonten dawuh sinuwun. sowan sajak mengkuwi gati ana apa? Nuwun inggih. Ngaturi kadiwasan sinuwun. Sajengkaripun Gusti kula Raden Harjuna ing taman Madukara wonten Duratmaka ingkang nyidra Gusti Ayu para Sembadra. Koko Prabu Sribath Sojimat pepunden kula. Yayi kaipe piye? Menapa menika wonten gegayutan kalian ingkang sampun kula tindakaken menika Koko Prabu. Iku ana gendeng cenenge Yayi lan iki mujudake ridho kang kudu disandang dening para kadang Pandhawa. Yayi samiaji Kados pundi Koko Prabu? mbok pilih mboten namung menika godha rencana ingkang sinandang dening para kadang Pandhawa Yayi.
durung rampung wis teka panggoda meneh. Sunges padakake pengagemi Kanalendran. Sopo jejulukmu, Kresna? Lah, Lho, iki mengagem busana Kanalendran. Sopo jejulukmu kok wis wanuh karo aku? Ngerti aku Ratu Wicaksana. Ditepungake aku Prabu Pandu, Wong karo jenenge wae lali kok arep ngaku ratu. Pragula maneh. Kula nggih Kowe kesuwen. ngelingno nek ratune lali. Kula nggih kesuwen jinuwun. Iki ana ratu ora ana bolone. Wah, endi bolomu? Prajurit, sikap siaganing gegaman ya. Sengko! Ana payu-payu brui batang sayuta. Thank you. Iki prajuritku, sumurup apa kowe? Janaka, kowe dadi seksi. Ya, Tekaku mrene iki mung bakal njaluk Dewi Wara Sembadra. Mula sing duwe kowe ta Janaka, ulunga kinarya garwaku, Dewi Wara Sembadra kena mbok jaluk nanging yen wis pecat nyawaku. Prajurit! Aja mung siji kowe, royon tunggalmu ndi? Iki Pandu pergula maneh tandang Aku menang ora kondang. Ayo iki tanding ngono,
Petro. Petro. Kowe lah. Kowe iki ana ngendi kene? Wah. Ajre. Lho, kok wedi ngopo lho? Iki no parigawe. Sendiko. Sik lho kok sik to. Sendiko kan ning endi kok? Iki ana parigawe sing iso ngrampungi kowe. Kowe dadi senopati ya? Iya, panjenengan iki gojek terus ngrampungi Sang Prabu Pergolomane kae lho. Wah, menika panjenengan nyiksa kewan jenenge. Lho kok nyiksa kewan? Awang para pepundhen kemawon kawon kok lajeng kula ingkang kedah majeng. Lajeng ginanipun menapa para satriya ing Pandhawa demisioner ngaten badhe vakim. Wah, enggak bisa dong ngaten menika. Ya ora kaya ngono. Para pepundhenmu Pandhawa kae pancen durung timbang yen Sang Prabu Pergolomane. Sing ndak wawas iki mong kowe. Wis to, dadi senopati engko aku sing tanggung jawab. Dados senopati. Iya. Gentosi sinten? Ayo ora ngenteni sapa-sapa ya kowe maju dhewe ngono. Mboten wonipun wonten senopati lajeng biasanipun menawi pinten taun pun gantos malih sinten kula. Kula gentosi sinten ngoten. Iki ora ngenteni sapa-sapa. Kowe senopati sing mirunggan. Nah, senopati ad hoc. Nah, sing khusus. Aku Iye, senopati pamungkas sing ndak wawas ora ana liya kejaba kowe Petro. Menawi panjenengan sampun dawuh kados mekaten, menapa kepareng kula nyuwun gungan. Wis darbe panyuwun apa? Menawi kula saged mimpang kalian Tandu Pragolo Manik menika, Pandu Pergoloman. Menawi nandalem menawi Petro Tandu. Kula menawi saged mimpang, nyuwun gungan keparenga kula anggadhahi kutuk turuning ngayam cemani. Loh, aku kira ngon-ngon pitik kok. Masa panjenengan mboten ngertos? Nyuwun kutuk turunipun ayam cemani. Iya, aku ngerti. Karepmu kuwi ngerti aku. Ayam kok. Nek matur ki ora usah soro-soro. Lho cirewanci cuplak andeng-andeng riti. Marine nek wis mati. Untumu sing dhuwur glak-glek arep copot kuwi. Menika? Ya, menika asli kok. Dereng kula gantos. Jere palsu. Mboten, asli menika. Ya menika pikantuk griya, pikantuk mobil ning gara-gara menika. Aku tanggap apa sing tok karepake. Ya, mengko bakal ndak paringake putraku nang milih sing ndi? Ragil. Oh, sing ragil. Iya, bungsu. Ya, Prontowati bakal ndak paringake kowe. Nggih. Muga-muga lestari nggonmu bakal garwa putraku. Donga pangestu nandhang kula sun rinten kalawan dalu. Kula atur sanes sampeyan kula rampunganipun. Lah pangestoni Petro. Ngendi? Kowe kok ngarani awakmu dhewe? Lho, kok ngarani awakmu dhewe? Aku ki ratu. Jika bakale ora ketok potongane iki. Kowe ra nyawang busana sing tak agem. Alah, sandangan ki mek sampiran kok mbok ya ora usah kementus. Apa nek busanamu kaya ngono njur marai blereng ngono apa aku? Hah, Sang Prabu, Sang Prabu. Pangger ketuk wong edan iki. Wah, nek ora edan ya ora dibayar ya kepiye kowe iki. Nek mek sandangan kaya ngono durung ketaman pusakaku pamungkas. Apa? Apa milih sing iki? Bosek. Terus kowe ngalang-alangi lakuku. Iya, kowe dadi pepalangku ki karepmu arep ngopo? Saiki ning tanganku saiki. Ayo. Nek mek kaya ngene iki aku ora tedas. Kowe tedas apa? Ya ora. Nah, kene padha ora tedas, mbok ora usah kibir. Adu arep karo senopati saiki. Ora urung dibuat. Kok sapa senopati? Ki. Lho, sing dadake senopati kowe iki sapa? Sang Prabu Bathara Kresna. Apa kok mutah-mutah kowe? Yo mutah-mutah. Carane mutah. Bunyi
iya iki mau. Kresna dihapusi kowe. Kresna ki sugih wicara. Sugih wicara mung imano karo nyawamu nek kowe didadekake senopati, kowe gelem sapa sing mbok adepi sawangen. Dipikir, dinalar. Apa? Kowe ngerti sing jenenge Werkudara? Ngerti kekuatane Werkudara? Ngerti? Janaka ki jagone dewa. Ya, Karo aku tintrim melayu keplayu. Apa kowe iki mbak wis rasa melu-melu? ora iso. Iya. Wah, iki nek aku ngalahke kowe utut aku gede. Heh? Dewi Prontowati bakal diparangake aku, putrane Sinun Prabu Bathara Kresna. Entuk kaya ngono. Ambok tombok temban tak rewangi nek iki. Piye? Saiki upamane. Ya. Kowe murungke nggonmu dadi senopati. Nek mung sak Prontowati, aku nyaguhi 2, 3, 4, 5 tak anakake. Wah, kuwi playboy jenenge. Lho, Wong tresna ki aja njur tok pandenge dume rupane padha, gathuk ngati keplok ing rasa. Kuwi sing larang regane, Nyuk. rasa aja so ngono to. Ya ben men luntur kok kowe. Ayo, Ayo piye? cari ya. Ora iso. Lah terus Nung kula nyembah drama aku. ora kowe kudu bali. Ora iso. Gedabrus bersama Urip Bonus Channel.